Salam Nabi Muhammad. Unggah ungguh andap asor totokromong sopan santun iku lakune wong Jawa. Unggah ungguh andap asor totokromong sopan santun iku lakune wong Jawa. Ngajeni sing cilik lan hormat sing tuwa. Adat budaya dijaga aja ditinggalno. Adat budaya dijaga aja ditinggalno. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi salata daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Aku Jawa neng orang ngerti Jawane malah so Arab orang ngerti karepe. Aku Jawa neng orang ngerti Jawane malah so Arab orang ngerti karepe. Mula sing pena ayo podo ngajine sing ape dienggo sing Allah ditinggalake. Sing ape dienggo sing Allah ditinggalake. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Kimono tadi walinge wong tuwa krono kita uripe neng tanah Jawa. Kimono tadi walinge wong tuwa krono kita uripe neng tanah Jawa. Ayo ngugemi dawuh pageme wong kuno aja lali bela agama lan negara. Aja lali bela agama lan negara. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina
سلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما بعلم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة دائمة بدوام ملك الله monggo Gusti dipun rasakaken.